Nggih, niki pripun Bu Inggi? Nggih, Bu Inggi. Panyuwunan saking Ibu Inggi iki lestari leres, Bu. Heeh. Nggih, ampun nyuwun tok no, Bu. Sampean iki pripun to Mas Bayu? Nggih. Ngopen foto kok karo. Mungkin Bu Inggi nderek nggih minggah. Monggo Bu Inggi katuran minggah. Monggo kersane kalih goyang-goyang. Sapa ngerti tahun ngarep lebih kompak lagi. Monggo kepareng saking Monggo, panjenenganipun Bu ayo. Inggi. Klaturi jengkar minggah wonten ing Turuk. sasana pagelaran. Turuk. Yuk, kaya ngopo? Ning. Oe yo. Oe yo. Yuk. Ha o a. O a. I o a. Dua o. Matur suwun kagem panjenenganipun. Matur sembah nuwun. Rejengenipun lancar barokah. Amin amin. Luar biasa. Matur suwun. Matur nuwun, matur. Jan Bu Inggi iki. Nggih. Blatere Kula amen. kinten lek